Aja lali kanca-kanca Sinoman yo disapa. Nggih, Mas Sinoman ya. Ya ampun, lah kok kaya sing nek nggon mal-mal ke to, Mas? Apa nggon mal? Pelayan nggon mal-mal ke lho sing. Heeh. Kudu karepe ngono. Rohmu kira kulon prapatan Slogoimo sing plembungan gak. Ngene kae. Kowe mall-mall ora cetha. Lah iki tak kira nek mall. Kaya udu to. Pelayan hotel. Pelayan hotel kok iso nek ora tau nyang hotel ngono iki. Aku wis berarti jenengan ya tahu kulino. Ya, berarti jenengan kulino. Lah hotel biasa aku kan. Saya itu jenuh di rumah tidur di hotel. Wow, luar biasa. Terus subhanallah. Terus duwe men pikiran miring nek hotel ki dienggo piye-piye hotel ki dienggo istirahat kok. Iya. Gua lho wong ora tau nyang hotel. Pawakanmu ki pawakan pawakan ngarit ngono ndang. Ora. Pawakan. Nggih, matur suwun nggih. Ya. Aku yakin dang wong bagus wis kangen ora kusiramu Penake cukune paksa nunggu liya wong bagus kumpul karo aku.
Ngono. Kenek aku, Mas. Ora ono. Nggih, jane apa toh? Loh, ku yo urung genah iki. Ora. Sobo kutha. Uang yang gunung besek, ayo ngono kuwi kok ya. Gunung Braja. Oh, adek ngene iki. Sing kene ngene. Ya. Oh, lah kok mirip to. Ayo dibacot ke saya, dibacot ke. Aki yakin dang, kalinya wang bagus, wis kangen, katamu seliramu. Ayo. Kacu kuning, ansa nunggu, kalinya wang bagus, kumpul karo aku. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Piye Kang Mas? Aku wong nista tanpa bondo donya. Joko melarat wong tuamu pangkat. Aku rekoso uripmu wis mulya. Iki wis wantine kowe dijodohke karo priya bagus sing padha sugih. Ora nyono lan ora nglegewa yen seliramu tega palakrama. Srengenge ngulon parane yen wengi rembulan jenenge Kaya ngene. sone rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepi. Srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi deleh tresnamu mung abang-abang lambe. Saka. Hei. Barang-barang Hansa. Wiwit yen mula aku ra wis kandha. Aku wong desa tanpa bondo donya. Joko melarat wong tuamu pangkat. Aku rekoso uripmu wis mulya. Iki wis pancine kowe dijodohke karo priya bagus sing padha sugih. Ora nyono lan ora nglegewa yen sliramu tega palakrama. Srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge Kaya ngene. kaya ngene rasane wong ora duwe Tresno tenan. tresno tenan kok anggap sepele. Srengenge ngulon parane yen
Makasih. Monggo.